piro seneng nyawang bakul nyawang uwong makku nek sekolah aku dhuwur-dhuwur ujung-ujunge ya dadi jangan sampai kapan gini wong-wong do ndeloki gini ya oh kepo ya weh aduh perjalanannya kacang asin lalu di hati oh kacang asin di hati kalau kacang ya gak enak kan ngono ini sambat dodol rokok koyo dodol kacang saking gampangnya saiki malah kewalikane dodol kacang kok angel kok dodol rokok jadi iki ceritanya iki perjalanan jadi kita perjalanan kita sambil cari-cari toko nanti kalau memang ada warung pinggir-pinggir jalan sing ketoke masuk jajal tak leboni kacangku jadi kacangnya ndekne karo kacangku tak dadekno siji kira-kira enak apa ora ngono lho nek enak ya wis arek kono kacangnya nom apa tuwa jadi kacang-kacangan nek kacangnya tuwa ya mbah ngono biasa golek kacang kok dodol kacang iya piye bos ngono ya bos kowe lho biasa golek kacang kok malah saiki dodol kacang ya ngono iku tir iki dodol kacangnya sapa kacangnya bojoku kacangnya bojoku itu no iya jarene wong-wong ya enak gurih bojomu iya enak rasaku dalan rantai entek iki kepiye iya ngoro-ngoro iya cilik gue dolan nali mangan biasa ini golek pangan nganti ora tau dolan bakul jamu oh cewek mau telui mati itu wis go kacang ngono kacang betul kacang godane wedok lah guys jalannya guys jalannya ngeri guys iya ya bener ngeri guys AGP ya AGP AGP Adi dalam kantong astagfirullah oh yo kayak ngene iki guys jalannya kok jalannya wantek yang itu ceritanya ini yo tuku selendang oleh wejangan tiwas tak sayang njaluk mau selangkangan guys jangan teman-teman
Nenek tuku pitik. Hah? Nenek tuku pitik. Pitik neng perapatan. Lah iya tiwas tak gite dilala wae kawan. Oke, tenang perapatan. Yo iku maneh tiwas mbok gite dilala punya teman. Yo ada. Dosa kowe. Pas rela nahan tangan. Malah lu ngentot sama dia. Bos. Gila. Ini prosoku jalan alat ini santai-santai loh. Jangan tenang. Aduh. Weh. Slowly. Oke guys, jadi di depannya ada warung guys. Nah ini aku coba masukin kira-kira bisa apa enggak. Kita lihat ya bos. Ini guys ya, kita coba guys, kita sama-sama pelan-pelan. Assalamualaikum Bu badhe nitip kacang asin. Nitip Bu, belum cash. Jadi niki sak toples isinya 25. Tapi mengke setor kula 20, ecer 1000. Makanya titip dulu. Takutnya nantinya kan nek gak lakukan malah nggak ini. Dan ono barengan lho Bu, soalnya syarat kan wis tak titipi kabeh. Ya. Iki cano mok yo mergawe ngene barang. Lho piye Bu? Lho sampe kalau dodol kacang asin. Nggih, kesibukan tapi anakku 5 butuh susu kabeh kok. Bu sinten niki nyun sewu? Indah. Bu Indah. Halo, ngarep ana jenenge. Oh, ngarep iki Bu Indah. Oh, tak kira iki mau brosure wong DPR. Ngono nglawan kerja dadi satpam. Kula niku dadi bekas Bu, terus gara-gara Covid kemarin pengurangan akhirnya pesangon tak ini. Kok iso ngono lagi kok sampe. Bu, soalnya Bu, ini kalian aku bikin vlog Bu. Jadi bikin vlog, mau masuk tak masukin di YouTube. Jadi kita nyoba jualan kacangnya orang. Iya. Tapi nanti seminggu lagi ditagih Bu kacangnya. Nanti dibayar hanya yang habis tok. Oke, mantap. Kumbak. Kalau orang mas. Hah? Nah takutnya nanti. Aduh, cicil lah. Ini kan sok mencoba. Titip, begini kan lek Pak. Aduh, kok kono kan. Nggih pun maksudnya ben nenten barengane. Wis kumbahan dikum. Assalamualaikum. Ya itu guys, jadi kadang itu banyak bakal itu saya ngomong aku eman dodolan kacang asin. Rasaku padha ya ora apa-apa aku dodol kacang asin. Ya oke ae tapi ya oke lah. Ngono lho. Ya wis lah. Itu ibaratnya sales ngono. Ayo guys, naik guys. Kita lanjut lagi. Mbak Indah. Oke guys, kita lanjut. Cari toko-toko terus. Jadi ya iku mang lho. Banyak orang sing ngomong, aku piye ya koyo dodol kacang asin itu ora pantas. Kacang asin iku ya oke-oke ae. Kan ngono, Bos. Masa ya wong tuwa tok sing oleh dodol kacang asin canom ra oleh ngono. Aku gak masuk. Aku ganteng. Nah, lho aku ra ganteng. Dodol ganteng. Ngono ya. Yo, iya ancen gak oleh ganteng. Yo ini kan kuyo dodol kacang. Kacangnya bujur dari. Nah, kacang kulit. Oh, kacang kulit. Aduh, akan cangkem kok sulit. Oke, susah wong cilik yo gini. Iya, guys. Golek duit receh. Boleh duit receh, guys. Rasa ditodol. Heeh. Wes cukup kue-kue ae. Sesuk ing sekolah nang makmu, iku sekolah sing tenanan. Iki lho hasilku sekolah bolosan. Jadi dodolku mau kacang, tapi ya kacang dhewe. Ngono lho, Bos. Ayo. Nyekel motor biasa, orang motor adem. Ini kita sambil lihat kanan kiri. Mbak
kayak menawa, ono toko-toko. Oke, jadi kita sambil lihat-lihat. Ya ini loh, enaknya kerja nang dalan itu kita bisa kenal banyak orang, karakter-karakter ya, akeh. Mau ora bosen. Ora bosen. Jadi kalau jadi sales, orang bolos soalnya akeh. Jadi sesuk tuh bakalnya sales. Cara alat baik. Iki ora ana sekolah lho. Sekolahnya saiki nang omah, jadi ora ono bolos. Iya, sesuk kerjamu ya nang omah enek kesini. Jadi ibu bersama apa ibu mbek pakmu kok ijazahnya kon ngeprint dhewe. Ora usah njaluk pemerintah ijazahnya. Enak genah. Ngono guys. Sekolah nang teman-teman. Iki asline wong Surabaya, guys. Ngono ya. Meletek teko Bluro, guys. Nang Ngawen sisan. Teng Ngawen, teng Alas iki. Waduh, ya iku mang lho. Bluro menawa Surabaya menawa ora ono kacang, guys. Ora ono kacang. Terus toko Surabaya, toko kene dodolan kacang, ngono ya, guys. Soale yo itu mang kepenjet wong Ngawen. Ini persilah. Ya, aku tak lanjut perjalanan. Dodol kacang. Jadi habis ini si ono vlog-vlog meneh. Ya, tapi vlognya memang kita vlog-vlognya bener-bener bolang. Jadi kalau bocah petualang tenan, bukan vlog-vlog sing mewah bukan. Kayak misalnya anak sultan, ngono ya ora, wong kene iki juga anak sultan. Jadi vlog-vlognya kita memang vlog-vlog. Ya, wong kere memang wong kere. Ya, jadi nanti dilihat vlog selanjutnya habis ini lah, guys. Ya, Yang penting ojo lali support, guys. ya, Yo semangat. subscriber. Subscribe. Ya, jadi tetap saya subscriber. Ya, kalau perlu komen. Ya, komen. Jadi enaknya kita habis ini bikin vlog apa langsung komen di bawah ya. Jadi udah ada description-nya. Terus, aduh, sama sekali lagi ya, tetap di like. Ya, minimal jam tayangnya dibanyakin. Soalnya memang ini kan vlog-vlog amatir ya, menengah ke bawah ya. Jadi nggak ada rencana buat bikin vlog. Jadi subscribe daripada nanti tak matiin lo akunnya. Assalamualaikum.